Nduk, tulung nduk. Iki nduk, Sarni gowo nduk. Tak jenakno wis. Sarni. Ndek, ndek Sarno, dadine Sarno Sarni. Wis dadi juragan wedhus. Nggih, Ndara. Wedhus iki tok lanang. Nggih niki wedok, Ndara. Wedok. Mas lho ya. Pas Ngoni bar bodong manak tok cuma dijusi. sampun ndingi wis payu arek kok pas. Tak dol. Ape tak sate ya duwite duwit. Duwite kurang. Iki piye lah kok iso ape tak sate jempuk. Nggih, Ndara. Apa ya? Kegawean kanggo kowe. Jumujukane kasatriyan, matur kalawan bendaramu Yayi Dana. Nggih. Supaya wektu dina iki tumeka Terus akan dawuh. Wah, nggih, Ndara. Wah, nggih. Wah, tak nek gaji ben. Pinten, Ndara? Aku itu bendaramu. Ora sih wedhus. Wayahe aman, Ndara. Ndi Mas, ndi Mas adewe. Dadi berarti wedhus kabeh iki sesuai isa ora dong. Ngaten Kang Bara Resya. Dadosaken kejuting manah. Awit menapa panjenengan ngersakaken ingkang supados kula sowan ngabiyantara. Napa kula niki gadah kaluputan kanggo? Ora kok Yayi, siramu ora duweni luput kanggone aku. Kanthi siramu tak timbali mergaku. Pengin saketara saged jago mirungken kalawan siramu. Menawi tetela wonten kawigatosan. Kapara enggal-enggal paring dawuh dumateng ingkang kadang kanggo. Ini lho Yayi, siramu kira wis dewasa. Lah mongko nglakoni omah-omah urip bebrayan wis wae. Nanging ning yo kene sok merungu kok siramu durung nate gandeng karo wong wadon. Apa ora kepengin omah-omah apa piye? Saking pemanggih panjenengan kula niki sampun dewasa. Dawa koso wangsulipun menawi saking pemanggih kula niki tasih timur. Dereng pantes menawi mengku salah satunggaling wanita. Ya, wis pantes kok Yayi. Ngaten. Saya-saya ana salah sawijining wanita sing gandrung sing tresna banget kalawan siramu. Kula kinten mboten wonten. Ana Menawi wonten lajeng sinten kanggo? wanita sing tresna karo kowe kuwi mau ora ana loro telu. Aku dhewe Yayi. Panjenengan Isya aku dhewe. tresna pinangka kadang lan kadang kanggo. Iki ora. Tresnaku karo kowe kuwi aku pengen kok ladeni kaya dene aku leladi kalawan Kang Mas Adipati Mawono. Kanggo Rasya. Yayi Dana, Nuwun pangapunten saderengipun. kene. Napa mboten lepat anggen kula midhangetaken pangandika Ora kok Yayi. Kene apa aku nembung seneng karo kowe mergo ning kene aku rumangsa. Yen to Kang Mas Adipati Mangono kuwi wis ora bisa nyeneng-nyenengke aku mergo ya suwane wis tuwa wis sepuh. Kene ning kene nek tak sedih ayo diwujudi. Gelem aku wae ladeni kalawan aku. Sinaosa Kang Mas Adipati Mangono. Sampun yus sepuh nanging ageng ras tresnanipun dumateng panjenengan. Panjenengan wis ora tresna. Tresna aku kasih kowe Yayi.
tumindak panjenengan kados ngaten. Wis to, alon-alon meneng ae aja gembor-gembor ayo. Lah kula mboten purun. Turutan aja tansah gawe Boten. nyedak ore menang danang kowe tak deloni lem ya Kula mboten purun. kowe tak agungi Kula mboten sagung. sabar dilus wong ancen wong nami jaluke dilus Ra kelakon. Ampun kados ngaten kanggo. aku malah isin ada didelok disorak ya lah piye jaman 2026 wong wedone ora kaya ora umat gelem ya Dana Kula mboten sagal lados ingkang kados ngaten kanggo pangapunten ingkang kathah. wangkal kowe diwenehi enak-enak ora usah bayar kaya mau Enak. lho iya ta ora enak-enak ora usah bayar Mboten ngraosaken enak nggih mpun. lho kowe mah Mboten. eh Saya kanggo Rorosya. Sasampunipun kula ngertos tumindak panjenengan kados ngaten. Tartamtu mboten saged kangge tulodo. Kaum putri wonten ing Kadipaten Pati. Saya dipun mangertosi peranganipun abdi. Tartamtu badhe nglincengaken asmanipun Kang Mas Adipati Mangunana. ora ijep ora mawas sing baku nek kene kowe sago apa ora Boten. iya Cai Dana atas aku padon wis ngemis-ngemis katresnan kalawan kowe ini nyatane kok tampik teges kowe mirang-mirangke kalawan aku ning kene sing bisa mirang-mirangke ora mau cukup kowe aku luwih dhewe iso ya perkara iki bakal tak pradolke ana ngarsane kakak Adipati Mangunana abang tau nek ijo tau nek abang rasane kowe Kadangmu kok padha congkrah, Kamas kula isin, kula wirang, Kamas kula nyuwun mati mawon. Nggih. Kula nyuwun mati mawon,
Lah wong sing lara ditambahke ben mari, kowe sing waras kok njaluk mati. Perkarane kuwi apa? Berartipun kula isen wirang. Perkarane sing jalari Yai Jana Kang Mas. Kadang tumindak apa karo kowe? Lho, mentolo-mentolone wanci sepi mlebu ning taman, nembung seneng kalih kula. Kula ajeng dikeloni kula mau jare kula diodol-odol Kang Mas. Ganang teko ning taman, Nggih. nembung seneng karo kowe. Nggih. Kowe arep dikeloni. Nggih, ajeng dikakai Kang Mas jare kula diodol-odol. Wis kedarung apa durung? Dereng. Alah wong durung ae kok. Lho Kang Mas. Heh? Kula niki bojo lho nggih. Jeneng bojo pradol kados ngaten. Wonten wong lanang badhe tumindak sak penake dhewe. Kedahipun panjenengan nggih paring pengayuman dumateng kula. Lho tujuh rayune kula niki wong wadon sing lempeng galang. Mboten nate ngono, mboten nate ngene. Lho kok aku wong wedok sing geleman pun ngladeni kalian dalang. Iya. Pancen yen rasake pancen bener aturmu. Nggih. Sedumuk bathuk senyari bumi. Cilik dijiwit anake gun, gedhe digonjak garwane. Nyawa totoane. Nggih Kang Mas, paring pengayuman. Iya, iya. Kowe bakal tak ayomi. Nggih matur nuwun. Danan. Kang Mas Adipati Mangunono. Ngono kuwi sesulihmu karo pun kakak. Kowe cilik tak gendong tak bopong. Yen pinuju kowe ngelih, tak golekke pakanan kanggo kowe. Mergo gedhe tresnaku marang kowe Danang. Nanging bareng kowe ngancik dewasa, kowe wis mandi nepak pundak mancal cengelipun kakak. Picak omripatmu, sapa iki? Sapa iki? Ganti wong tuamu wadon. Kalamun kowe kepengin tresno, kala kenapa? Apa ora ana wadon liya? Mbak Yumurana. Nembe sepisan menika kula ngraosaken panjenengan nepalani dumateng kula awit sedaya kala wau saking aturipun Kang Mbok Rorosio. Nanging Kang Mas Adipati Mangunono ngantos kula mapan wonten ing Taman Sari. Estunipun Kang Mbok Rorosio ingkang ngersakaken boten ana babar pisan Kang Mbok Rorosio nembung tresna dumateng kula. Boten Kang Mas ambene aku ngomong. Pancen ora ana tinane Danang. Maling kok ngaku. Kalamun maling gampang ngaku, pakundhan kae kebak. Sak gruguting kolang-kaling rambut pinoro sewu boten wonten seratan manah kula. Kula tresna dumateng Kang Mbok Rorosio. Gedung sing jero kula dijajaki. Gunung sing dhuwur kae kedirambang. Ning atine manusia. Apa kowe kemelin palunggane Kadipaten Pati? Jalur kanthi satriya tak elongke, aja nganggo cara sing Sokor kowe. Tak sakak. Kang Mas Adipati Mangunono. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Pitados dumateng ingkang kados. Kula boten tumindak nesta ingkang kados ngaten. endi aku percaya marang aturmu. Garwa aku Rorosio wong jujur, wong balik kates. Kula kan iku. Umpang kabeh terus tinggalkan kamu ning Kadipaten Pati. Ora ana bisa cengang kanggo kowe. Minggat Danang. Saking panyokobawa panjenengan. Kok bilih kula sampun tumindak nesta mboten napa-napa. Menawi kula kedah nilaraken wonten ing Kadipaten Pati, pangestunipun Danang. Lho, Dana. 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 Wes ya, Kang Mas, ora usah mbok tangisi mbok getuni. Ben, ora tumindak gasel. kok ditundung minggat? Ben urip separak-parak ben dirasakake. Ora nggih mesake. Ben.
Kakang. Nggih. Kabar ngarsa. Kanjeng Adipati mangone. Damel kejot salebete manah ewon dene panjenengan nimbali kaliyan ing abdi wonten ing Taman Sari. Wektu dina iki Kakang ana ing Kadipaten Pati suasanane ora nyenengake jalaran. Lagi wae kadangipun Kakang Danang mlebu ana ing Taman Sari wis wani gonjak marang garwaku diajeng Rarasya. Rahayune Kakang. Garwak Rarasya sing lugu. Wong sing lempeng galeng, wong sing beres tetes ora kena ngiwolan nembeng. Ingkang kadang Raden Danang nembung tresna kaliyan Garwa. Iya. Nuwun sih. Menapa panjenengan pitados sawetahipun kaliyan Garwa? Senajan to panjenengan aku ora ngerti kalian pribadi dhewe. Nanging aku percaya Kakang marang garwa. Panjenengan sampun tindiki perkawisipun. Sampun. Kula kok dereng pitados Itu sing anggong ing rasa. Inggih, Kaya ora percaya. alit kula mangertos watak wandine Raden Danang. Caket utawi nglirek wong wadon kemawon ajrih kok nembung tresna kaliyan Garwa niku lho. Oh dadi sampean ora percaya mergo adikku Danang wit cilik sing ngluwenthah sampean. Inggih. Nanging Kakang, nyatane kaya ngono nanging kedung jero jajak ini akine menungso. Menawi sedaya kalawa sampun dados peputun panjenengan kula namung dederek. Wektu dina iki Kakang, Danang tak tundhu minggat saka ing Kadipaten Pati. Mila manglapaki menawi cedhak adoh ana, menawi adoh mang cedhak iki ditake nggih. Istaken dawuh. Waduh cilaka. Danang lunga aku kampiran ora iso ngerayu. Danang. Paman Pati Sendil Besi. Miturut dawuhe Kanjeng Adipati Mangono. Lamun to Raden Danang iki dina wis katundung saka Kadipaten Pati. Lah kok isih mapan ana ing alun-alun Kadipaten Pati? Paman Pati Kendil Besi. Leres pangandikanipun Kan Mas Adipati Mangenoneng. Boten wonten bumi sak cengkang malih dumateng Danang. Nanging prasasat kula niki dereng saged nampi mbok bilih kula dinakwa kula tumindak nista ingkang kados ngaten. Reka semanten kula katimbalan. Lamun to Raden Danang wis wani nembung tresna lawan garwane Kanjeng Adipati Mangono. Liripun boten kados ngaten. Paman Patih Kendil Besi. Ingkang miwiti tresna menika kandhok Rarasya. Boten kula. Mila kanthi menika saderengipun kula nilaraken wonten ing Kadipaten Pati, kula badhe njala wonten sak tengahipun alun-alun. Dhisik Raden Danang pengen jolo sak tengah alun-alun. Leres. Ngane-ngane banget. Inggih. Paman Patih Kendil Besi. Kula niki gadah kapitayan. Mbok bilih kula kelampah njala wonten sak tengahipun alun-alun. Lelampahan menika saged tinarbuka pundi ingkang gadahi kaluputan. Kaya ngono. Karepanmu. Coh, dadi njuk atur wae. Monggo. Kanjeng Adipati. Ingkang kadang tumindakipun ngane-ngane sanget. Tumindak apa Danang? Badhe njolo wonten sak tengah alun-alun. Danang ora ninggalke Pati ning malah arep gawe pangeran-pangeran njolo ning alun-alun. Inggih. Danang, Paring dawuh Kang Mas Adipati Mangono. apa bener aturmu marang Kakang Patih Kendil Besi? Leres. Lilah dalem ingkang kula suwun ingkang supados
Kula badhe njolo wonten sak tengahipun alun-alun Kadipaten Pati. Kowe iki saya suwe ra saya waras. Nanging mangsa saya bento. Mergo apa? Lumrahe wong Jawa kuwi mesti ana ing samudra utawa ana ing kali. Lah wong Jawa kok ning alon-alon iki taman utawa suket. Monggo, anggenipun panjenengan mastani dumateng kula. Nanging Kang Mas, Nanging piye? kelampah kula njolo wonten sak tengahipun alun-alun. Panjenengan badhe mirsani piyambak sinten ingkang gadahi kaluputan. Ya, yen pancen tetelo kaya ngono. Kowe tak wene wektu sedelo. Kanggo nuruti apa sing dadi atimu. Nyuwun wedal sawetawis Kang Mas Adipati Mangunan. Ya. Kang Mas Adipati Mangunan. Monggo dipun pirsani. Senengane kok dipal-pal wae. Welok. Kok malah agemane garwa Rorosio. Ngane-ngane sakit kan cepat. Yen ngono iki palampita. Sing luput dudu danang, Lajeng sing luput garwa Rorosio jalaran. Jeneng iki agemane garwaku kok iso ning alun kudu. urang. Wal saking ragane. Wong wadon wis legeno, ateges bakal kuilangan. Ya, timbelon Pak. Wis tak dawuh. Jane apa kok tutupi? Kula isin Isin. sampean udo. Ya sampean isin pe ya tutupi lah kok tangane mekat. Nginjen. Nginjen kok mboten delok. Kang Mas, Diajeng Rorosio. enten napa panjenengan kok utusan Kakang Patih supados kula ngadhep wonten ngarsa panjenengan? Ya, pancen iki mawon kawigaten. Sing magepukane marang kuwi. Aku tak takon. Ning jawab sing jujur. Iki agem-agemane sapa? Lho, menika agem-ageman kula, Kang Mas. Kok bisa ning alon-alon kadol dening danang? Nggih duka niki wau dumadaan agem-ageman kula ical, Kang Mas. Yen ngono wis perkara iki cetha. Sing luput lembung seneng ora danang nanging Sakit, Kang Mas. Nggih, kula ayo akoni. jawab jujur. Nggih kula akoni, Kang Mas. Nek kula niku mung jajal. Jajal Nggih, guyon. guyon. Guyon ning guyon paling kena ya. Nggih. Boten, Kang Mas. Estu boten. Nggih kula nyuwun pangapunten, Kang Mas. Lah banget terjana semono gedene kok durung seneng omah-omah. Kuwi dudu urusanmu. Usai danang. Danang arep rapi arep ora. Kuwi hakmu. Sing gagal iki
endah kowe cedhake wong undah roto Rorosio. Tak senggoh kowe dadi garwaku. Bisa njunjung asmaning hati pati-pati untuk pangarsa nih. Nanging kowe malah nyeblak sirah. Ateges aku nandur kacang tukule rawe. Aku nandur pari tukule awit. Sudi ke bojo kowe. Timbang temen-temen patu. Kowe arep wong minggat tinggalake pati. Bocah enak-enak turu mbok gugah. Oleh tangi ben aku Aduh ya. Sok ngaten piyana badhe megat kula. saiki ora pantes mapan kowe mati. Mapanmu ning warung pelanyan ngono kae. Ya, ora apa-apa. Nek wis mbok pikir. Wis, Megat aku tenan. yo, Ora getun. ora. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku mbok tundung minggat, mbok pegat ora apa-apa. Segora ning pati tok. Ning glebek pirang-pirang. Ning kula mitung kasale panjenengan. Apa? Kula meleng. Sakwise panjenengan megat kula ajeng mesanggrat. Kula ajeng mapan. Dadi begenggek. Nggih. Lagi tumon iki. Mantan bojone bupati kok begegek. Panjenengan ingkang kalepian. Nggih. Gare kula semanten lah PK panjenengan pundhut garwa. Oh ya PK kali ombo. Lah nggih. Lali ya. Nanging panjenengan ki ampun nganti lali. Nek nuju kangen sampean tiliki, sampean mara, kula ajeng ngadegno kabeh ning Kaliori. Waduh. Ning Kaliori pinggir dalan gedhe. Aku tak tulisi kabeh Rorosio. Sehari semalam 10.000. Lho iku udah kapal blokote. Kok sabune mboten cocok. Kersane kula dol murah. Mangke nek panjenengan kangen jenenge bojo, iya dina, iya sasi mesti kangen. Lah Sampeyan tilik-tilik kula, mangke karaoke kalih kula. kangen dapur munggo apa? Lho, mangke nek sampeyan teko, kula cawi
PP, kula jak bareng-bareng rubuhake. Kakang Patih, perkara kamar gampang. Mangken kula dudohi WA kula. WA kula 081 Beto. Edan yo lah gara-gara kowe, mau jual ta sih mau jungkirno. Suwek kabeh gagal otak iki gagal otak. Mergo kabeh tumindakmu, tumindak ora gasur kaya ngono. Iki bocone pengayoman. Bejo sampean ora tak laporno polisi KDRT. Polisi wani karo bupati. Iya yo lali aku. Bon, minggat yo minggat tidoknya aku mau sandal-sandal. Minggat yo minggat. Ora patek aku mbok mek bojo kowe wis tuwek. Ora iso apa-apa. Geton aku mbok mek bojo, biyen aku 15 tahun, gelem kowe tak kira aku mbok mulyakno. Tibake aku mau sia-sia. Kowe wis tuwek 70 tahun, paling-paling ora payu. Gego iki ora gek selikur tahun. Tak obral murah wong kene dilebok kemroyo. Piro? Selikur. Selikur tahun, Selikur tahun ku sing mandek, sing mlaku piro? 10 tahun. Lah. Ora apa-apa, lo glebek aja lali ya. Tilingi Roro Suyo ning kafe Kaliori, kok joget ayo, Mas. Ingat. Adol murah 1000 geblak dhewe, 1000 geblak dhewe. Ya lunga kakak. Kula tak jaluk ngapura karo Danang. Rasa. Ora usah. Rasa. Lho aku ki ngrumangsani luput. Ngrumangsani dosa. Kok jeneng duwe dosa kudu njaluk ngapura. Dadi wis sing dirasa, rumangsani salah. Nggih. Ya ngono. Danang. Njaluk ngapura ya Danang. Kok dijelang. Dede. Lalu kok ora usah ganduli. Ora usah ganduli. Kosong dilam. Tunggale Beto. Julali ya kata-kata. Ya. Nek semanten kula imutaken bagian boten pitaken. Kalamun biyen aku ndahar aturmu. Ora ana dadan sing kaya ngono. Didanan Kang Mas Adipati. ora ketang wong tuwa. Mesti wae ora song kaluputan, mula pun Kakang nyuwun pangapura. Dawa koso wangsulipun. Menawi ingkang kadang gadah kaluputan nyuwun ageng pangapunten Iya. ingkang kathah. Gedhe pangapuraku marang pun Kang. Nanging pun Kakang nyuwun kanthi banget. Sing wis ya wis, sing durung aja diambali. Kowe tetep mapan ana ing pati, aja tinggalake Kadipaten Pak. Kang Mas Adipati mangunon. Perkawis menika sampun tinarbuka pundi ingkang gadahi kaluputan. Nanging pangandika panjenengan ketok runtut mustikaning Janalaka. Pindhane wong tresna kang tumetes wonten ing glancang seta. Panguwasaning ratu tanpa winates. Pangandikaning ratu datan wola-wali sepisan kudu dadi. Menawi kula tansah mapan wonten ing Kadipaten Pati tartamtu badhe ngingsemaken asma panjenengan. Ila panjenengan ingkang kula suwun Kang Mas. Kula badhe nyuwun pamit mapan wonten ing Guwa Gunung Pati Ayam. Ngratoni bangsa Krajiman. Mumpun Kakang Mitunggas, Aduh pundi. kalamun pun Kakang Kadipaten Pati ana bot karepotan, aku nyuwun tulung marang Gusti. Katen inggih. Sing ati-ati. Tambeng pangestu. Paman Pati Kendil Wesi. Raden Nyuwun pamit tambeng pangestu. sing ati-ati.
sewu kisanak. Nggih. Menawi nitik agem-agemanipun boten kawula wonten ing Paten Pati. Pinjing saking pundi paring asma Sinta? Dipun wanuaken kula saking Jawa Wetan, saking Kabupaten Tuban. Saking Tuban. Dene nami kula Mahdum Alatas. Mahdum Alatas. Ancasipun Kepengin sowan dhateng ngersanipun Kanjeng Adipati-pati. kula piyambak. Panjenengan nggih. Alhamdulillah. Menengaken tiwas keleresan Kanjeng. Bekti kula mugi katur dumateng ngersanipun Kanjeng Adipati. Dawah asa sami-sami. Mahdum Kados pundi? lajeng wigatosipun menapa? Waleh-waleh menapa tebih saking Jawa Wetan kula dumugi wonten ing Kadipaten Pati menawi wonten kepareng dalem Kanjenge Pati kula kepengin siar agama wonten ing Kabupaten Pati. Dados ndika rawuh wonten ing Kadipaten Pati badhe siar agami suci. Nggih, kula badhe paring lilah dumateng Mahdum. Nanging Kados kula nggih gadhahi punat. lajeng menapa syaratipun amrih kula saged biaraken agama Islam wonten ing Kadipaten Pati, Kanjeng? Pati wedal sakmenika lebih geger kang dituwuhaken segelintir manusa kang paring asma Ki Ondorante. Ondorante naminipun. Tumindakipun boten gecak perang boten. Nanging ganggu gawe tiang-tiang ingkang sami badhe manembah dening Gusti. Dipun brangkali watu, dipun sawati kayu. Lah, menika panyuwun kula. Menawi namung menika syaratipun kula badhe nyagahi namung kemawon kula kepengin ngertos wonten pundi papane Ki Ondorante. Kesanipun dipun dherekaken Kakang Patih Gede Resi. Oh, ngaten. Kan? Kepareng nuwun pamit, Kanjeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ora ana Markom. Wah, gue ketemu kampung iki opo lek cacat. Wes ora. Nuwun. Monggo, lah nek niki kula nggih mudeng. Mergo kula wong Jawa. Ngoten. Salaman, Mas. Buah ta mboten? Mboten jenenge lagi ketemu kok. Biasane salamane kudu buah. Perkara niku rak gampang. Ngaten. Wong kula niki ajeng takon kok. Bab perkawis napa? Desa Sitinggil niku tesih tebih napa? Lah niki rampun dugi tlatah Sitinggil. Ngriki niki. Nggih niki desa Sitinggil. Oh, alah ngoten kok nganti mubeng-mubeng leh kula goleki. Nggih. Jane sampeyan kok teko tlatah Sitinggil ajeng napa? Kula niki kepengin ketemu karo tiyang sing jenenge Ondorante. Mun nate pirsa. Dereng ning kula krungu jenenge niku kok sukeneng. Kok Amen. kondange nganti dumugi wewengkon kula Jawa Wetan mriku. Dadi Ondorante mon kondang. Nggih. Ngantos dumugi wonten ing Jawa Wetan. Jawa Wetan Tuban ingkang Kaloka jenenge niku. Pengin pirsa tiyange, Mas. Nggih. Lah niki rak Ki Ondorante. Sampeyan iki Niki lho bocahe. wih. Nak ngoten nggih sumbut
Kok sumbut iki? Sumbut karo jenenge sing kawentar. Ngaten. Nggih, pawakane gedhe dhuwur. Nggih. Brengose tedhas gedhe. Nggih. Jenggote kaya wedhus pira. Ya bapak sampean niku ngarani wong kaya Tegese dawa niku lho, Mas. jane sampean niku sinten? Kula Madum Alatas. Madum Alatas. Nggih. Dasem sendet. Lho. Kok sendet iki? Lah iku kok mau udeng-udengi. Oh, alah niki. Niki mboten ndas sendet mboten nanging niki pancen agemane kudune kaya ngeten. Senengane sampean nganggo ngono. Wong sandangane nggih kaya ngeten. Nggih. Kula kepengin jagongan. Monggo nek Pengen pengen jagongan. ngomong-ngomongan Nggih. karo sampean. Nggih. Kabar sing kula tampi. Nggih. Wati geger niku jare sampean sing jalari. Sok seneng balangi, ngantemi, ganggu wong-wong sing do ajeng nindakake ibadah, salat utawi sembahyang teng masjid niku nggih napa mboten? Kula dodo, Mas. Panjen kula sing ganggu. Lho, jane salahe niku napa tiyang-tiyang? Mergo tiang-tiang ora dunung-dunung niku mlebeki kula. Saka rumaos kula nggih mboten mlebeki. Tuladhane kados ngaten nggih, Mas. Pripun? Kula niku budal nyambut gawe macul teng sawah Nggih. wiwit esuk. Nggih. Nah, bedhug tengangi kula niku wangsul merga wetenge kula luwe tur awak kesel. Kula kepengin ngaso. Nah, dereng kemawon kula niku nemlekke sira kula teng bantal. Loh, ana lulang do dipenteng. Ditabui. Blang-bleng. Blang-bleng. Bareng kaya ngono. Terus do bengok-bengok. Lawa. Bubar. Lawa. Bubar. Lho niku bento. Ngoten nggih ngoten. Ayo. Abape sampean kok pete tok iki mangan pete. Mambu pete. Nggih. Anjene aku bar mangan pete kok. Lulang dipenteng, Ah, ditabuhi blang-bleng. Nah, Niku jane nggih mboten bribeni, mung wae niku kanggo tengara. Nek wis titiwancine nindakake syariate Gusti. lah niku bengak-bengok lawa bubar niku lah napa? Niku mboten lawa bubar ah Mas jane. Lah napa niku? Niku Allahu Akbar. Nek cara Jawane niku ngagungake asmane Allah. Keng artine Allah Maha Besar utawa Maha Gedhe utawa Maha Agung. Gedhe ndi karo gunung, Mas? Sampeyan iki kok tegese mboten gedhe kaya barang niku mboten. Allah Maha Agung. Agung ndi karo segara, Mas? Lho kok malah sampeyan ukur karo Lah ya segara. mergo segara iku banyune iku agung. Gusti Allah niku iso dirasake nanging ora kena disawang. Wonten tetembungan yen adoh datan wangenan, yen cedhak tanpa senggolan. Sampean tau ngerti, Mas? Napa? Sampean tau ngerti nek sampean ngerti Gusti Allah, aku terno jek, Mas. Aku tak jagongan. Ngeten. Kula nggih dereng nate ngerti, nanging kula iso ngrasake. Sampean percaya? Kudune percaya ben sampean iso ngerti. Wah, sampean iki repot iki. Lho kok ribut? Wong ora ana kok dipercaya. Wong iki kaya ando ranting ngeten iki lho, Mas. Percaya nek pancen ana, contoh nggih, contoh. nggih. Kula niku krungu kabar. Ki ando ranting. Nggih. Ning lor desa kae lho, ana ula sing gedhe. Lho, bareng kula tanjeki tenan. Ana ula sing gedhe tenan. Lah iku ando ranting lagi percaya. Ora ana kok dipercaya. Lah sampean iki percaya nek angin ana ta mboten? Aku lho percaya nek angin ana. Lah nek sampean percaya angin ana, angin niku rupane kaya apa? Sampean Nggih. takok rupane angin. Nggih. Melete iki, Cak. Lho.
Rupane takon rupane. Angin niku ora kena disawang wujude, nanging mung iso dirasake. Sing kandha sinten? Angin ana rupane, Mas. Mboten enten. Aku roh. Jajal sampean ngerti rupane angin kaya napa? Rupane angin iku abang. Lho. Lah kok iso? Sampeyan iki nek wetenge kembung tandane napa, Mas? Masuk angin. Lah biasane wong masuk angin terus diapakno, Mas. Dikeriki. Lah biasane bar dikeriki rupane apa, Mas? Abang. Lah iya iku angin rupane abang. Oh alah. Ngono angin kok Lah rupane. iya rupane abang. Ngeten. Pripun? Sampean nate mangan sambel. Nggih lombok kulino. Ya mangan lombok. Nggih. Rasane lombok niku kaya napa? Rasane pedes. Pedes. Sampean iso ngrasake pedese lombok. Nanging ora ngerti rupane pedes iki kaya apa. Sing kandha sinten andorane niki ngerti rupane pedes. Lah rupane pedes iki kaya Rupane pedes iku abang ireng. lho kok iso? Wingi aku iki ketemu kali tangga kula. Min, sagi Min. Rupane kok abang ireng iki lha apa? Aku pedesen bar mangan lombok lho. Lombok. Lombok rupane abang karo ireng. Andane. Ngeten lho, Mas. Pripun? Gusti Allah niku sing menehi urip awake dhewe niki klebu kula sampean. Sampeyan ngarani kok ngawur nganggur. Lah kok ngawur pripun? Lho sing menehi urip kok Gusti Allah niki pripun sampeyan iki? Lho. Lah pancen menungso niki dititahke Gusti Allah Nggih. supaya urip ning alam donya. Lah kewajibane ibadah. Sing gawe urip Gusti Allah. Gusti Allah. Lah kula kok mboten, Mas. Lho, lah sinten? Sing gawe urip ku sego. Lho, kok iso? Lah sampeyan jajal ora mangan 7 dina kira-kira bongko ta ora? Ya umpama ora mati nggih semaput. Lah iya, lah nek mangan anggere dina mesti urip ngono. Dadi sing nguripi sego ngono. Pun ngeten mawon. Pripun? Lah nek ngeten carane ora ana rampu. Lah nggih. Ngeten lho, Mas. Pripun? Sampean nek ora gelem diganggu karo swara-swara ngoten niku. Sampeyan yo ngalihke ngriki mawon. Lho Ben aman. Lho kula niku manggon omah-omah kula dhewe kon ngaleh. Kula nggih moh. Kula niku gelem leren. Sauger tiang-tiang sing do bento-bento niku do leren nggone bengak-bengok. Ngoten to. Nggih. Sane ngeten mawon. Pripun? Lah niku gubuke sinten? Niku gubuk kula omah kula tinggalane wong tuwa kula. Ngeten nggih. Pripun, Mas? Ben sampean percaya anane Gusti Allah. Nggih. Mergo Allah niku paring daya kekuatan marang menungso. Ngaten. Gubuk sampean nika Nggih. kobong. Niki mboten kula sing jaduk, mboten kula sing iso ngobong, nanging merga daya kekuwataning Allah dilintirke marang menungso, waton menungso iki temen-temen. Dadi ngene iku. Kekuatane Gusti Allah iki nggo ngrusak ngoten niku, Mas. Oh, lah Nek kan tinggalane wong tuwa diamen obong, lho kula manggon teng pundi? kula mboten idep ben sampean percaya. Ngaten. Nggih. Mas, ngeten lho, Mas. Pripun? Sing saged kados ngaten niku mboten ngemungake sampean dhewe. Terus Ondo rante niku nggih gudange ngoten niku. Sampean ngertos nika? Napa nika, Mas? watu nika. Gedene sak gajah. Nggih. Ya to? Coba sawangen. Pecah. Sing iso kaya ngoten niku mboten sampean tok. Ondo rante ya mbalek, Mas. Mergo sampean uga isih dijangkung karo pangeran. Ning ngoten, Pripun? perkara niki Nggih. ampun dianggep rampung. Lajeng Kula karo sampean bakal ketemu meneh kanggo ngrampungi perkara iki. sampean njaluk ina. Kula nyuwun wektu 40 dina. 40 dina kesuwen, Mas. Heh? Kesuwen. Lah kok kesuwen? Sadurunge magrib ngono ae lho. Pun ngeten mawon. Yun. Mengko saurunge dagelan awake dhewe ketemu. Saurunge Nek jegelan. boten ketemu ketoprak ora rampung. Ya. Ya, Mas, yo. Ora apa-apa. Kula tinggal. Yo. Kula enteni lho. Yo, yo. Yo, jenenge Mahkum Alatas
wonge kaya kentuk. Wah. Wangono nang golek jago kok Jawa Timur, Cah. Ora apa-apa. Madu Malatas, aja tok anggap pendek kowe musuh karo Ndorante. Ngeleno pangendamu candak, pecah dasmu kowe. Wah iki kebeneran iki. Woprok ndiase prak mesti tur remuk. Ondorane wong jaduk kok. Wong trimo nglimpe aku rak diarani wong licik, Cak. Yo. Tak gugahe mengko lamun kok dhewe wis tangi, tak keplok ndiase ngono ae. Dum, tangi dum. Dum, madum, tangi dum, dum. Manggilnya orang dum tangi beda. Iki saya ono nyawane ta ora iki. Loh! Kanggo pangening anak putu besok, katalau pasujutan.